jonggrang pancen kowe ayu tenang ora mokal yen aku nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita boyongan tobat-tobat kowe wanita parah ora ngerti yen Bandung lananging jagat putra ratu pengging raden damaya duwe aji seti Bandung Pandawasa Rara jonggrang manuta sun pun garwa pancen ayu tenang ora lokal yen aku nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita boyongan Bandung lananging jagat putra ratu pengging raden Damarmaya duwe aji sekti Bandung Pandawasa Rara jonggrang manuta sun pundhut garwa bose iki sik salamono Mbak salamono. Hoi kowe aja ngalih sik
Masuk. Masuk. Niki Tak gantine kok rono. Nggih. Ngersakne lagu napa mboten, Pak? Matur sembah nuwun, ya ampun, ya sembah nuwun ya Allah. Nggih. Oke, salaman. Iya, iya, Oke. Ayo, Mbak. Ayo, Mbak. Meleh. Pundi, Pak? Tak jak tak. Ayo anu urik laron, urik Pundi? laron. Urik laron. Pundi, Urik pundi? laron. Pundi Kene. meleh? Oh, mriki. Nggih. Kathahipun Pripun? rencang-rencang ingkang lenggah wonten wingking. Ya wis masa Anake sapa sing nyanyi? Bapak, oke. Nggih. Nah. Matur sembah nuwun. Oke, boleh. Mengke meleh nggih. Mengke meleh. Lali janjine. Heeh. Anake sapa sakniki nggih, Pak? Aja nganti aja Lali nganti lali. janjine anake sapa? Enten meleh mboten? Sing Pak D langsung. Anake sapa, Pak? Nggih. Oke. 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 Ayo. Kula lebokne teng antrian. Pundi mulai, Pak? Mpun. Nah, iki kere 200 soe. Mulai nek gawe entuk 5 juta aku kon. Kowe mara rono nampa dhuwit kudu ngeling-eling lagune. Ngono. Kuwi, Mbak. Teko Lho. kene lali. Bose. Ora sembrono. Gimana? Iya. Oke. Oke. Ya. Bakul. Napa? Nggih. Oke, Mbah Kletong. Mbah Barjo, nggih. Yuh, rame. Ayo tak golekne Mbak nek isih eneng. Pundi? Sik niku mawon, niku Oh, iya. lali ora dicateti Jare kok. kowe sik. Kowe niki napa dhuwit lagune lali dosa. Ya. Weh, jalan lagu pernah? Apa? Hah? Ora bintang tamu. Kok ngene lho, Dik. Iki kok Oke, Mbah. Oke. Lydia. Ki engko rak wis ngulon wis to. Nggih, Kowe kok iya. COD. Iya, sik tak alon-alon. Siji-siji. Niki anu, Mas. Nggih. Sing mriko wau nyuwun Pak D anak Jawa ning diganti ae. Nggih. Ngesakne sing di omah aku ora oleh nyanyi. Nggih, ngaten nggih. Diganti anake sapa ae. Lah. Nah, ngono lho. Ya. Kan jaluke anake Engko sapa? kira COD ngulon to. Kowe engko ngetan teko puntuk doro. Nah. Tak tarinan sing ngetan. Selagi sendal kurang jebat ora apa-apa. Kok ngetan tak tak terik. wocone nggonamu. Anake sapa napa lali janjine riyen? Iya, engko tak Anake nyanyi. sapa? Anake sapa? Iki sik Kowe awan engko yo sing ngono. jawab kae lho, aku tak. Oke. Ya, mangga. Ya, cocok. Iya, iya. Lagune sik awan dinteni pokoke kabeh kok diaturke. Ya, ya. Anake Mangga. sapa? Anake sapa? Pamit ning ndi?
sawang tangga sore kowe. Matur kowe ya leman. Kowe ya leman. Manut kene, penak-penak. Ya toh. Matur suwun. Salim terus. Matur suwun.